Patih prasro ngidabi-dabi tenagan. Ojo aku merucut sido dikepah-kepah. Waduh, Kakang Semar Kapri aku kehilangan Kakang Semar. Ndika kowe yak wadah sampean pripun? Wah, pancen ngedabi-dabi tenanan. Kowe jetege sak gubuk keranggon, pancen tenagane yo gedhe balunge atos. Daginge wulet. Yen aku mau ora bisa mrucut sida kelakon disempal-sempal ragaku. Lho ing mongko ing tarupat terabakan ing mau ngendika ake gustiku yen ingkang kajibah nandingi pati prastoki aku tegese mati uripe prastoki diparingake marang aku laiki aku rakuowo Kakang Semar kepriye lah seniki ngaten mawon wong kula niki wong tuwa kula ngerti sampean sinasa nun sewu
Sina soketak sampean rak putraning dewa. Wah iya. Ha nggih. Sudarma sampean iku rak Bathara Nurada. Lah saniki minggah kayangan mawon nempuhaken kali Kang Rama sampean. Sampun ngantos sampean kasuran kalian Pati Prasto nyun saya nyun sabdanipun Kang Rama Dewa Nurada. Yen ngono kakang salat aku tak munggah kayangan kakang. Lesmana kados undi? Nyoto Pati Prasto sun irsani tenagane ngedabi-dabi nganti kelakon kakang Patih Anila kalindih lho kok mundur saka palagan nyang di nika dereng kawon mangke rak badhe saged pinanggih malih. Kajengipun sampun dipun penggalaken saniki netepi jejiban sampean kemawon. Iyo kakang Semar nyoto wadyo bolere wondora ana kang wani mrepeki marang tepining palagan amarga rata ingkang tinitian dening putra Ngalengka Indrajit Trikaca lan Trisirah lumaku ning kreta kok ora ana mandeg-mandege tansah mider-mider upama bakal sun jemparing kelawan Nyai Sarutama. Jemparing ora bakal bisa tumama pasaken kemawon kali Gunawan mau rak pun sanggup mengkono Yai Gunawan nuning nggih mangkir miin Raden. Raden sak mangke Raden kula aturi ngasto gendewa kemawon. Ingkang kula wau dawuh pangandikanipun Kang Raka pukulan Gusti kula menika kinen ngagem pusara Nyai Sarutama. Mengkono kuwi dataluput pangandikane Yai Gunawan nggih. Nangilen jumparing lawan Indrajit kepriye amarga lakuning reta tansah mider-minder. Noranono kandegi mangke rak badhe kandeg mangke kula wonten wingking estu Raden samun kuatos mangke rata badhe mandeg boten saged mlampah mangke menawi rata boten saged mlampah jumparing dipelepas saking gendewa panjenengan pangestu. Kang Semarak wis ngerti. Sinasada kana do kene tebih mriku tebih mriki ketemu seniki kali sampean jaman lakon niki. Ning kula ora ngerti, kula ngerti. Nggih, pun monggo men mboten saged ngrampungi nggih wonten sampean. Saged rampung mboten sampean. Mboten saged rampung kula ngamukipun kali sampean aja ngamuk karo aku. Monggo gegatan. Thank you.
janjane niki ramane ngertos seestu napa mboten? Kepriye, Tru? Kula nggih kepengin ngerti janjane niku kepripun. Iya, Dek Indrajit, adanya saudara Indrajit dari saudara Gunawan. Guling ngomong sing anu kang biasa sabe kang atura. Oh ya mau ngendikane iki kowe. Kiki ning aja pada bisik aja pada ama ngomong ya, aja pada ama ngomong. Sing jenengane Indrajit Kira. Raden Indrajit alias Raden Meganondo. Oh, Raden Meganondo niku Raden Indrajit. Jadi Indrajit alias Megananda. Lah ki ngene, Truk. Ning poma-poma bebasan dengkul ora kena dingerteni. Anu tos pundi sik wis meneng kok meneng. Angger perlu nalagare aja ngrungokna kok bocah cekwer, bocah sok muncis kok. Ngono, labu. Wis weling nyong aja ngomong maning kok gini. Geger kok. Inyong maning. Pripun kene? Dengene. Ingang sejatine Dewi Sinta kuwi putrane Dasamuka dhewe. Ala kutus rongku. Babonanmu. Nalikane garwane Prabu Dasamuka Dewi Tari kuwi garbini. Lah kuwi Dasamuka kuwi sumbar. Garwaku diajeng Dewi Tari. Yen jabang bayi besuk mbabar estri pundut dadi garwaku dhewe. Lagi nang kene, kiye nang kene. Mula sawise Dasamuka ngumbar swara mengkono Gunawan ki mau. Esuk sore awan bengi ora ginggang nunggoni kadange kang lagi garbine kuwi Dewi Tari kuwi. Lah nganti temah mbabar, mbabare putri. Lanjur saka iguwe Gunawan putri disisihno Gunawan nyipto mego didadekno jabang bayi jaler, ngerti? Lha kuwi Indrajit, dadi Indrajit kuwi asale mega, ngerti? Lanjur jabang bayi estri putrane Dewi Tari kelawan Dasamuka dilebokake kupat sing dijenengi kupat Sinta. Didokok aneng bokor kencana bokor dikelekake wis mono ndak kok kepengin ngerti sebacute liadina oh engane kaya gue oh ora kabar-kabar bae jan wis krumu weru dewek aku muncis lho kene sing dikon iku iya ane kaya gue. Oh iya jane nyong ya semandan krungu iya. Pancen ta iya gue. Ya krungu ning ora genah kaya ngendikane ramane ya. Ya gue. Angger anakku ku saka anak genine ora ketang sepetil ya gue. Oh. Nah ipo mapo-mapo aja nganti ane sing ngerti. Mula kiye Indrajit majuning palagan ki ning astane Gunawan mengko arek kepriwe. Gunawan kuwi duwe piandel cupu ingang jeneng cupu mustikaning bumi. Ayo pada nonton saka kabeh.
menika samono sampun jumeneng wonten sakmadyaning paragan Raden Lesmana Widada ngasta geniwo. Geger alaping para raseksa ingkang sami sumbar surak marambah-rambah swaran boto rubuh alokipun ana satira bagus kang bakal kanggo bebanten yekti sak juga wanara datar ana ingkang ketingal wonten ing paragan aming Raden Lesmana sayekti mboten aming pawartos pawartos pinanggih nyata rata titianipun Raden Indrajit mboten urun kandeng mila sangat pekawet anginipun Raden Lesmana badhe namangake pusara kocap katarita Raden Gunawan nalika sampun mblek-blek kados gupala kanthi lampah sidhakep saluku juga mepeti baban Wiworanawa Masesa Pancandriya catur kambine kasak juga kang sinidikara lintita meminta nugraha paring Bathara badhe mangsulaken asal ingkang putra Raden Hendrajit saya kini Raden Hendrajit ya Raden Meganada ciptanipun Raden Gunawan yang semu tanggap Sasmita pangsit peparing Bathara temah paripurna anggenira mampeti baban Wiworanawa Raden Gunawan ngasta cupu telenging bumi dinuka padha saknalika sesarengan pambukaning cupu sesotaning bumi padha saknalika Raden Trikaca Raden Indrajit Raden Trisirah boten saged sumerep ring sorating Dewangkara peteng dedet padha cakrama kencanging alis risang maweng gandrung sabarang kadulur wekare moyak mayik saking tias baliwur lo marisang gandrung dua risumitra tanaya paranre kabeh sining wana nang saya mari sun kreto mandeg kreto mandeg kreto mengku aduh Kakang Indrajit lho kok kados mboten wonten soroting srengenge peteng dedet waduh aku ya kaya ngono lho iki kepriye mandeg dhisik mandeg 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 pepeteng ingkang sinandang dening Raden Indrajit Trisirah Trikaca aming dayaning cupu ingkang binuka dening Raden Gunawan. Padha saknalika Raden Lesmana mentang langkap gendewa ingkang isi Kiai Nyai Sarutama. Cukat trampil Trengginas Pratitis. Dasar satrio bagus dayeng palugon. Lepasing walastra Nyai Sarutama saking gendewa. Kesarengan swanten jemeder kumlabing sendeng cumlorot Nyai Sarutama. Nyai Sarutama trenggel janggahipun Raden Indrajit atas tiga-tiganipun sami gemlundung dawah wonten ing bangsa. Raden Indrajit Trikaca sampun nglumbarah wonten ing Bathara nalika samono gegancangan Raden Gunawan mrepaki kunarpa
ning jagat ya sepuluh kenapake entek tulis sing uripmu lek inguni sira cinipto asalmu mega dadi manusa. Dilikaca asalmu kaca dadi manusa saiki wis pulih wis ngancik ing kalawanci bali mring asalmu. Nanging yen arupa kunarpa njur ora bisa pulih mring asale. Ora bakal nyemangake. Luwe becik tak ilangake, tak pulihake kaya inguning. Kocap katrita dhek nalika sakmono Raden Gunawan mepeti baban wiworo wawasesa Pancandya catur kang biningaca juga kang sinidikara. Langing cipta badhe nyampurnakake raganipun putra Ngalengka ingkang samya lena wonten ing paragan. Katarimah panyunipun Raden Gunawan Wibisana. Duk nalika samono wonten agni klip-klip sak urbing kunang midil saking telenging tias. Iku geni suci mawah dumateng kunarpa kekalih. Padha sakala ical dados ndep-ndep pamunamun ingkang asli mega dados mega asil kaca dados kaca. Wis lega penggaliku aku wis bisa ngitingelake dharma betiku lawan pukulun gustiku Bathara Rama. Leres Raden Gunawan iki kunarpa samical dipun wangsulaken dhateng asalipun kula nggih ngertos. Lah dadi genah-genah miki barang wis tek sawang sing kadohan ana geni klip-klip saurubing kunang iya bawor kepiye Kang Bawor malu nyela-nyela kas semeneng lanu ngomong bener iku lho. Tematas aring kunarpa sing padha pating gletak kaya iku njelap ilang kebul uleng. Muluk maring langit anu mega. Mulane clorot gayana pecahan kaca embren anu nako tugel lah. Yo kan nako barangi kepriwe wong. Ono kene kan nako lah ke wong. Jun ape wis ngomong. Lah kira-kirane ramane inyong gemien asal-asale apa inyong, Mak? Ala lagi bocah. Ki bocah malah takon, "Lha mbok kok anakku?" Ya iya inyong asale apa inyong? Ala lagi bocah. Guli mangsulku, mangsuli aku kangelan. Lah wong anakku ya kok asale ya sekang awakku. Anu, lah kabeh ora, kabeh. Wis-wis Kakang Bodhonaya lan Bawor ingkang nyata Raden Lesmana Widadu wis bisa nyampurnakake putraku senajanto yektine aku ingkang ilangake. Delanan niki dereng paripurna niki ingkang dikarepake Pati Prayoto niku dereng dipun kawonaken. Lah nika tasih sumbar-sumbar ing mangka ingkang ngiring buta ingkang cacahipun boten sekedhik ingkang ageng inggilipun sami dan wonten buta sing salumbung puter gedene. Lah kurang ningali kaya ning kajan diri sembare wong ketak ketak selengen butane salumbung puter enggane jan-jan iki jenengane perang ora imbang. Namun begitu lah Kang Bawor ana namun begitu barang sapa wonge salah bakale seleh. Sapa wonge kang luput bakale dibanjut. Lah, kowe ngomong bener kowe jenengane. Ya nakalane bener nakalane luput wong-wong lah. Padha ngerti wadine dewek-dewekan iki kuwe lah. Lanjur prayogane Kakang Bodhonaya. Atur uninga Gusti kula Rama Wijaya.
meraino semebang iwang aruno. Kati netrani nganggoropu sabdaningku kela ring kanigara sekater kene tungan ne engko leru sing wini panca patokeng ayam wana lain kena tawaus sinigek ingkang murweng kondo gancaring sarita karon bikno kang cedak nyedakake kang tebih nunggil panggung sanes pangginan sanes gempalan yang cerita pantes kawastanan tu sering lelampahan ingga wonten pundhita punika ingga wonten keraton ngalengka dirjo dumunung wonten ing taman Arga Suka semua diwirakian sinto ingkang lagio kembeng sungkowo tinggo dining putra Raden Gunawan yiku ingkang nami Dewi Tridata sakelangkung anggenira atur pisungsum kinen semua dewi rakyat sinto sumeh pasuryanipun bongbong penggalihipun milorosing drio kados keblaburan samudra madru kegugrukan wukir sari sangat jauh
wonten Taman Argasuka ing salebeting kraton Ngalengka Dirja. Sepi mampiring tan kapiarso obo swantening jalma manusa ingkang kapiarso ning swantening bermono bermanikan sami manungsum sarening sekar. Nalika samono Radyan Sinta ingkang pinaringgah den adep dening putra Raden Gunawan ingkang nami Dewi Tridata. Sinawang sake mandra mentorong kados ndaru dawah wonten ing Pratiwi endah sulistyaning warna Dewi Rakyan Sinta. Kalawan cirandra wanda ruruh slira kuning nemu giring otot bebayu ketingal ijo riyo-riyo. Sesinome rompio-rompio hati-hati nguduk turi. Alis mula nanggal sepindah netron damar kanginen gronong lungit. Pengarasan duren sak during lating gulos templik wajo putih miji timun. Uang malang nyangkal putung jonggo mangulan-ulan midanganipun rajumas. Asto ngedewa penentang driji mutu keri samparan nyutang gasir retis ngembang pundak. Bangge anipun awan kemit payudara mengker-mengker nyengkir gading sak kembaran. Senajan tombong burung ketinggal mencorong senajan to suntrup ketinggal patut. Sini ketinggang burung kondotuk nalika samono. Ngantos kaporo dangu Dewi Rakyan Sinta datan kepareng babar sabdo pangandika. Ing sajroning penggalih tansah meminta nugraha peparing Bathara. Lebur sirna narendring Ngalengka Dirja murih semua dewi saged kondur wonten ataripun narendra pancarati Prabu Ramarga. Sisters.
ijo endah sulistyaning warna wano jo endah sulistyaning warna yen endi kowe semanggi ketlati yen ngendi kowe semanggi gigit gigit lati lering netra ler singa mulat troler singa mulat genduk trijoto nawon dewa sabda pangandika Gusti Kusuma Dewi ing sunarsa mundhut pawartos paran pawartos ing jaba peperangan ning Suwela Giri apa panjenengan ingkang sinun ingkang kawerta ungguling ayuda Trijata Obat-obat Gusti, Gusti pepunden kula. Sakelangkung anggenipun niling-nilingaken karna. Sakelangkung anggenipun nitik-niti kalian para mban ingkang kinen medaling Jawi nilingaken karna anliti peperangan kados bundi nanging ingkang kula tampi Gusti yektos badhe ndadosaken syukur naning penggali potuka Gusti Kusuma Dewi amargo pawartose kepriye genduk Trijata mandar ngalengka sampun kathah korbanipun para piandel ngalengka menika sampun samya lena wonten ing palagan mandar pip kula piyambak uwa sarpa kenaka menika ki sampun sedo uwa kumbah karena sampun sedo kakang aswani kumbah tuwin kumbah-kumbah ki sampun sedo mandar ingkang kantun menika kapireng dene kakang Mas Indrajit kalian Trikaca ki sampun sirna wonten ing palagan sampun kados Kesmo Dewi masa mboten apa duka kondur wonten ngatenipun Gusti kula saking Pancawati Denda Bang-bang wetan wis sumirat yang Bagaswara arasa mijil mongop-mongop neng puncak ing wukir arsa madangi jagat raya jagat raya muga-muga wae unggul ngayuda ing kalingsun bisa kandha ning astane
pangeranipun ingkang ngati kula Trijatha katur patuka Gusti. Iya gendhok Trijatha isa ngejawi saking menika Gusti sampun ngantos upe kalau wanci ing benjang patuka kondur sesarengan kalian Gusti Prabu Ramargawa kondur patuka saking praja Ngalengka kondur nering praja Pancawati Cendha keparengong ke ngati kula Trijatha nderek kondur patuka ke semua dewi. Ojo sumelang, ojo samar ing pamanggih. Ing sontan aso tega nilar kalayan jeneng sira gendhok Trijatha. Nangi mengkene yo prasetyan ingsun ingkang wis kaseksen tening bumi lan langit. Iku ora bakal owah, ora bakal gingsir sak lukuting kolang kaling pinara sasra. Senajan ta wis unggul ing ayuda ingkang sinuwun Pancawati yen ingsun turun sirang jamas lutirane Wakira Prabu ingsun turung asa ninggal bumi Ngalengka Tirja. Mekaten sinasa ingkang ati kula ugi nderek angin ngetenge kesuma dewi. Nun sewu Gusti. Bangsal wangsul wa Prabu rawuh mriki sampun telah senak kalanggen kulampu didaya murih wa Prabu mereka sampun grayang seliranipun paduka Gusti mila kados pundi nggih Gusti mangke upami dinten menika rawuh malih wonten ing Taman Argusuka yen kaya ngono becik mengkene wae ya saka prayogan ingsun ora wurung kekuatan Ngalengka ya wis ora ana ora wurung ingsun wis bakal kasta dening astane kang sinuwuning Pancawati ya kewajiban ingsun apa becik ingsun lawan sira micil wae nilar Taman Argasuka mbok nganti dina iki rawuh aning Taman Argasuka mongko sira wis ketek nakal anggone ambu didaya aja nganti wakira ngrayang slirane panjenenganing sun gendhok mekaten nggih sang saruju menawa katen monggo kula tur miyos ing pungkuran mangke yumban jamang raras kapuri tenggo wonten mriki biyung kene tak kandhani ya. Suka kene mengko yen Gustimu wa Prabu dasa muka rawuh mrene mundut priksa ning ndi Gusti Kusuma Dewi lan aku aturake miyos ing pungkuran apa diaturake lagi sirang jamas apa kepriye wanti-wanti siraja matur yen aku lawan Gustimu iki jengkar nilar Taman Argasuka ya biyung. Menapa kinten-kinten kula mboten katukanan ora bakal duka marang kowe mesti bakal terus den pati senajan to dibujung yen wis ado masa bakal pandha iya monggo Gusti kula dherekaken.
samya medali. Lera kaget wilting kodo moncar nyomang undoniti benjang sang aji miji. Cingkar Dewi Rakyan Sinto kadhaaken dening Dewi Trijodo. Cingkar nilar Taman Arga Suka. Mboten antara dangu sayekti Sang Prabu dasamuka rawuh wonten ing Danau.